Aku iki ana ing pasar manuk Magelang Belo, babe iki paing ning pasar manuk Sasana Kukila Magelang. Nah iki arane werna-werna manuk ning kene. Iki jenengane Mprit Kaji, walaupun urung tau ning Mekah, urung tau umroh wis diarani Mprit Kaji. Iki terus yo mlaku-mlakune rene iki arane manuk kenari, kuwi ana sing kuning, ana sing coklat, nek sing ireng mbuh ora tau weruh. Manuk kenari bola. Nah, iki wakeh kok ngono. Iki ning kene ana sikil wong, ora ana sikil gangkrangan ning kene. Yo mlaku meneh iki ning keliling pasar manuk mumpung paing iki Mbah Salim iki adol manuk. Nah sing siji iki manuk apa iki bolo ora ngerti aku, sing mesti mbuh kudu manukku. Sing ngerti ditulis ning kolom komentar ya bolo. Ini manuke bakule mesti.